kening-kening saya kening. Yang dipikir saya kepikir dalam. Keluarga besar besar minangka saking rungkang lor sing dihormati. Oh iya mani rungkang kudesane ku. Aduh keluarga besar besar Cung dede anak lamun anu kira-kirane anak be mulia kita nek kangelan arep digawa mendi apa sunah. Nah gemeni anak-anak kekeke anak lamun diterusaken gawe mengkel besar besar minang ke keluarga besar saking rungkan minang kasampun guyub rukun kumpul kumpul Oh yeah.
Sampai